Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, sugeng pepanggihan malih ing piwulang basa Jawa ulangan kalih kasenenganku pasinaon setunggal gladen kalih ngrembug bab identifikasi aksara kanggo nulis tembung lan nata aksara. Mugi ing mangkenipun pikantuk guna saking pasinaon ing dinten menika. Sumangga diwiwiti. Bocah-bocah, pasinaon dina iki ing gladen loro bakal ngrembug bab ngidentifikasi aksara kanggo nulis tembung. Sadurunge diwiwiti ngidentifikasi, coba cah ayo ngrembug apa to tegese aksara kuwi lan uga tembung kuwi sing kepriye. Aksara yaiku gambaring swara utawa yen ing basa Indonesia disebut lambang bunyi utawa huruf. Dene tembung tegese rangkening aksara kang ngemu makna utawa yen ing bahasa Indonesia disebut kata, yaitu rangkaian lambang bunyi yang memiliki arti. Ya wis cah, yen ngono ayo enggal diwiwiti ngidentifikasi aksarane nggih. Semaken banjur wacanen kaya tuladhane ibu. Iki aksara apa cah? K. Terus iki aksara apa? A. Lanjut. S. Nggih. Iki T. Terus I. Yang diwaca dadi kasti. Wah, pinter. Iki apa cah? B. A. L. B. A. L. A. N. Diwaca bal-balan. Iki S. I. L. A. T. Diwaca? Ayo, sinten sing saged? Silat. J. Leres. Ayo saiki. Apa huruf iki? Nggih, aksara S. E. K. A. K. Diwaca
sekak. Inggih, jempol kalih. Mangkono mau cah tuladha ngidentifikasi aksara kanggo milih nulis tembung. Saiki ayo dicoba nata aksara kaya ing tuladha iki dadi jenenge olahraga utawa olahraga. Bisa kok cepakake kertu-kertu aksaramu kanggo piranti gladi iki. Coba disemak gambar lan aksarane. Ing gambar iku katon bocah lagi ngopo? Ing ngisor gambar ana aksara M, E, S, N, A. Yang ditata sing bener ngono dadi tembung apa, Cah? Tatanane kudu ngemu arti lho nggih. Lan ana gandeng cenenge karo olahraga. Ayo, tembung apa? Oh, inggih. Senam. Coba cah, kira-kira iku mengko dadi tembung apa lan piye tatanane? D H A K O N. Dakon. Nggih. Sabanjure bisa kok terusake dhewe ya, Cah. Nyuwun dikanthi bapak utawa ibumu. Wis tak cukupke semene wae. Pinanggih malih ing sanes wekdal. Sehat, kuat, lan bergas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.